ndak jaluk kowe kambing aja nganti pedhot ing kaprayan mergo apa bakal tak tindakake mau sawise tak rong talengane perpekatikmu mandura bakal tak hei lawe Satria ora bakal mundur brengwa bakal
Mas. Modal kok, coy. Sip. Ayo. Sip. Pada kecil oi. Wong tuwa. Hah? Yo tuwa. Tuwa ora cekak cuat-cuat. Maksudnya aja sing kaya kombi sing enggak. Lah sapa? Sing kaya bloweren wae enteng. Kombi abot, Cung. Sapa sing munggah sapa? Sapa sing munggah? Kaya gabah kombinan kowe. Belajar sampun gede. Lah kowe sing jelek gak gelem munggah. Sok njaluk sing cilik wae aku. Njaluk sapa? Kowe. Musa mati lho nang Musa. Mang janjine ning ngisor piye? Elon-elon ae. Aku yo disindir rabot arek. Ayo ora gelem melon kok bolong. Ruwet wae. Bang kowe cangkem mau ngene kabeh. Lah kok iso? Aku tutok operasionalan tok. Ya yo, aku turunan cangkem lah. Ompong kita kete. Kete. Males. Wani maju le. Maju le. Ditata kudu wani. Sapa nantang Aku. Kowe Wani maju. Wani ora? kowe wani enggak. Lah ya moh aku nak kowe ora wani. Wani ya. Nak kowe wani aku wani. Tak wani. Oh iya. Sopo.
Umumnya prajurit iki gondrong. Nah. Umumnya prajurit itu minimal dirambut cara kita gede. Jelas. Lah kowe punya rambut endi? Rambut endi? Rambut endi? Kowe Ceko. Yo. Ceko. Yo. Hei. Boleh nih, boleh nih. Alah. Hei, saya kudune mau balo gak dhuwur. Sing ngene lho. Hei, Gunjur. Ojo kita-kita lho. Ojo kita-kita. Kalau kowe sapa? Kowe Gunjur. Palsu. Palsu ora. Lah Dingo wis temo Dingo. Wong ben anak asu kok aku. Palsu. Lah yo. Iki jenenge rambut asu. Sangar ya. Iya. Sangar. Pantes. Sangar iki. Nang ngene ya macem. Samane. Sing wani buka rambutku mau sapa? Aku rek. Senang kowe kan. Aja kok mung kowe dan aku. Piye? Ora aku mau kowe dan aku. Yo. Ora nantang. Nantang maksudku piye nantang? Aku mau ngejono kowe dan aku. Ora ngono. Tak kira nantang. Celuk tok. Jebol mau celuk-celuk. Ora tak nantang. Hei. Poli Mas. Nah nantang iki ngarep. Ora. Aku acan poli lho. Poli. Yo, acan poli dicepet. Poli aku. Acan poli dicepet jarane kok. Tak kira nantang. Jebol acan Buri. nantang. Kaget-kagetnya yo ngarep. Aku latihan joget no. Ora apa-apa lho. Ora joget tok aku. Oh, coba joget. Jebule joget. Aku joget tok. Joget tok. Yo, ora nantang. Ora apa nang. Lapan maneh rata pecah jasmu. Ah, kena mur kowe. Keparat aduh tadi. Jus, ditutupno. Lah aku keparat nur juga kok pita kok. Ya, dulu. Diperen ora mari. Cincan jatuh. Cincan panas. Cek kowe. Ora kok. Hei, wani maju. Jangan tuh cek kowe. Ora. Sing mari cek opo kamu? Ora apa? Wes. Aku mau ngene apa, Mang? Mau ngene apa? Aku gak ngarang sapa-sapa. Aku duwe kowe, marani Cincan. Lah kowe Cincan apa ora? Dudu. Ayo wis ora samsu ora. Ketek dudul. Kowe iki aja ngono. Piye? Iki wulan jebodo. Yo. Iki wong tuwa. Wong tuwa. Walat pokoknya. Keplak isiran walat. Walat iki mumpung iki saya bodho. Ah, tak saya batin nang. Mana keplak kene nek. Jojolone. Berarti harus ngeplak. Hei. Gasar balon dong kali. Cah, biasa bola. Sapa? Bias. Hah? Kan iki apa ikan?
sakete nek. Ije wani pecah ngandas kowe. Kowe. Piye. Arep piye? Ape apa? Aku mlayu. Lah aku dikeroyok terus. Ya terima. Panik kowe men-men. Apa lah po? Aku pengen kaya kowe. Budhe. Apa ya? Lah aku ya pengen kaya batur-bature kok. Salto sing ape malah balik. Kok nyontoni? Salto balik. Ya isane ngono tok iku. Salto pernah kita pindho ngono lho. Sopo? Kowe. Nah, belum tidur. Ci. Jeleng. Iso. Kan mikir sih. Kene iki mau. Yo. Bisa pasti. Sapa? Woi, Aja kamu ngono kuwi tok. Wah. Luwe berarti. Tak luwi nggih. Waduh. Sanyar. Iki yo gundul tenan. Jan. Terima ngono kuwi tok. Yo. Penting jak malih. Duh. Apa? Saltumu elek. Aku dak omong. Namun satu ngono kuwi tak luwi. Ora ngerti tak luwi apa? Tak luwi elek. Kae api-api aku elek lah. Umume kancamu salto tek ngarep wol buri. Apa kowe salto terus tugel iki? Lho berarti kene tekan kono. Paling ora ngarep teko buri. Ngomong. Salto tugel. Kono tekan kono dah ya. Tak usahano. Nah, Hei. dul. Jabang bayi. Ala bayi kok jabang barang. Salto basa konadok lorot kula. Aku dak omong nak trimo ngono kuwi tak Luwe luwi men malah. Sing ape lah kono-kono.
ngono kuwi ora apa masalah iki. Hah? Apa masalah? Lah aku ngerti kowe pira? Dentak. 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 Lucu kok, aku seneng kok. Lempang ya. Kok.
Ojo mbok kira enteng. Yang pancen kowe wong kasatria. Ojo nanti mundur sejak. Ayo. Wah, ayo.
ngijani wong iki. Gawat wi, gawat. Oh, nganggo cara. Piye? Wilahing Sekaring Bawana. Kitra Kitri, Japa. Coba Kitra Kitri. Segara isine teri. Alah, akeh segara isine teri. Ora ana segara isine iwak pitik, ora ana. Ora ana ya? Ora ana. Mopo? Segara isine teri ya? Teri. Ya wis ora teri. Ngomong. Nanti ceplok dadi terasi. Sono ri. Ya toh? Yo. Putra putru. Moco karipan kudu turu. Bapak, bopel. Kebo buka adu sikil. Itu. Cis. Cis. Biasanya meledos ya. Aku wedi ya, Lek. Hah? Wedi. Aku tahu ini wedi yo ilang kok. Iki mau piye rek kan? Biasanya mabur mampus. Iki malah nyucul tok. Hei, wong Mojopahit, aja enak-enak sila tumpang dikejikan. Ayo, yen pancen kowe wong mabur, ya pancen kowe ta satriyaning Mojopahit metu ing Jawa. Iki wong Kediri, adepon wong Kediri.
pahit. Mangertenono. Kanca ruang wis bosa basen pindho pamatang kanca. Kula saka wising jaluk murungake liyan mundur balik negara. Gus, Yen nom rupatmu. Kuwi kancaku naik tujuan. Ayo, yang kuwi. Nyoto-nyoto wong kediri pilih bobot pilih tanding. Tampane iki ya dijual kami jalan. nak noneng dadaku dan pancen wong sekti mampu. Ora jan ada sesengitan. Dina iki uga ditendakake. Kowe utawa aku sing bakal mati ana ing papan kene. Ayo, dibutake wae. Kowe, apa aku sing Aja nganti ngalih. Sawangen apa kae kan dumadi. Cak. Ayo, wong kira sing bisa wong kediri, wong mojo main kebisi. Ora ada sesuatu Sawan, sawan.
ora wedi. Ning siji iki lho. Ya Allah, Mbak. Kok nomere piro, Mbak? Mbak. Aduh. Mbak, kok nomor wae, Mbak? Ya toh, tak jadi nomor malah wedi. Kok ora blabak. Hei, kowe balaku. Oi. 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 Balaku. Oi. Oi. Balaku. Jasmi wong pojok andani. Iki biyen ngasak tak loni modal. Aku butuh sono bisa kutang bocok ben bindo malah. Jabang beli.
Bang Eno, kene to nyerempet